Delok wong unggahne momol iki. Anu, unggahne tebu. Anu golek dhuwit iki kok putune tak longon. Aku ben diseneni wong-wong ya wong tandang gawe malah dolanan HP ini. Gaya ta. Malah wis kadung kato tok. Delok wong song tebu iki, Lur. Delok. Bocah-bocah kok pengen anake moden ngono. Lah iya ta. Oh. Iki pencacah. Wangi terus ngomong geman ngono. 40-50. Aku ganggu iki. Ganggu. Yo siaran sik. Sik. Oh, montore 1, 2, 3, 4, 5. Gambir. Iro ngomong apa? Aku ngomong bareng-bareng ngomong. Dun tok iki, dun. Kuat. Ini tak enak. Rak. Amat ana iki yo. Iya. Rek ku ning anu kono tas kok. Dingane pas isa awakmu. Wis kirim kayu sok. Enggak nyuwun kontol. Iki mengke Gendase Mas ning tembok arep nyuwun piye. Gandong ngono kabeh. iki sekarang ngenteni motor. Oke.